Thank you.
Ayo ayo nang panjakan Mas. Mun wis Mas, wis Mas. Wis Mas, salah paham Mas, salah paham Mas. Halo. Dulur-dulur, sampean kena dilem ta gak? Gak usah. Iki kesenian lho yo. Karo peraturane yo. Ayo padha sadar po yo. Sampeyan seneng aku yo malah seneng lho yo. Ojo kate musuh, saling memusuh. Dikandali ae. Iso prai ta ora? Hah? Iso prai ta ora? Nek gak iso prai sing ngiruwit iku. Nah. Sampeyan wis ruwitan ojo ate mlayu nang gone tabuan, mlayu nang arek cilik-cilik. Didelok lokasine nak yo. Ayo, damai yo. Sampeyan seneng damai ta gak? Ayo, nek sampeyan seneng damai, ayo ya apa dibuktikan. Tapi nek sampeyan gak gelem damai, tetep tak berhentikan semua. Tapi urusane mburi yo. Delokan sing tawuran gak kena. Nek gak kena diatur cekelen sik, galen gone pos. Sing ono urusan penting soalnya. Ayo, aman, wes aman. Kalau di kei yo, lanjut. Ya. Pemudang ini sing ngurusi. Oh, kene iki yo. Oh, my God.